Mas Edi langsung ditimbali kono sing wis diantu-antu para lenggah keluarga Ketitangkilen. Ayo sliramu cahayu nduk Niken Salindri Enggalo Sumadyo nggih jengkar saking papan pelenggar sliramu ye Enggalo Sumadyo sowan kunjuk keluarga ingkang Bapak Sulistiono talak Ibu Titik sowan kunjuk keluarga ingkang Ketitangkilen Goya ing swasana endang pepanggihan dalu punika awit panjenengan Niken Salindri ayu we jan Mas piye miku rada sampean banterne titik Mas halo dituruti Mas dituruti oke sing dinteni ya mung iki dah sendoke sapa ini lah ya kowe kok ya ngurusi sendok barang lho bocah kok ya cek oke Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Injih sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Alhamdulillah saged Mas teh saged katimbalan teng mriki. Injih dipun tepangaken nami kula sinten nggih? Lah sapa jenenganmu kok malah takon? Lho jari Niken mau lak ya oh iya injih dipun tepangaken nami kula Dimas Niken Salindri kula saking kota Kediri. Umur kula 11 tahun kula kelas 5 SD. Mboten tanglet bobot kula. Ngosek-ngosek lho iki kelas 5 SD. Lho semene kok kelas 5 SD iki? Lho jarene SMA kelas 1. Sapa sing muni SMA lho? Mau to bapak-bapak sing kondo lho megol pas liwat kowe lak ya semene to. Aku jek cilik lho. Lah kok semene gedene karo aku meh padha ngene lho. Delok ngento. Sampeyan paling sing kecilikan paling. Kok ngerti kowe lho ngerti nah lho cah iki. Enggak nek bobotku. Pira bobotmu coba? Bobotku 100 sampean kleru iki lho. Bobotku 57 kilo. Ya ora apa-apa, wis bobot cilik lho iki. Ki wis mudhun. Wis rada mudhun to, aku tau ndeleng kowe iki nang YouTube kowe rada gedhi meneh kok tenan. Pas nganggo katok semene iki lho celana semene suke lembut iki saiki. Kapan kapan? Ceprokan semene ngene iki lak ya aku. Wah, kayak keblet nguyuh kae. Oh iya. Kayak mbahku kok ya. Oke, iki acarane. Heeh, menika tasakuran tetakan Adik Almira. Oh, Almira. Sakwina. Iki putrane Pak Sulistiono dalah Ibu Titik. Tetakannya apa? Tetakan putri. Putri sing ditetak. Tetakannya apa? Sunatan. Sunatan. Sunatan ngerti ra sing tetan. Cah wedok disunat itu. Aja takon aku, lah kowe mbiyen disunat apa ora? Ndak. Oh Kediri ora. Oh lah ya beda panggonane iki ya. Papan panggonan iki beda-beda. Sing disunat apane? Sing disunat kowe pengen ngerti? Pengen. Aku ya pengen ngerti padha. Aku ndak tahu disunat garai. Lah ya apa perlu tak sunat sik kowe? Mau wis gede aku. Lah iya lah nek durung ngono ya kene. Sik to, sing disunati apane? Ora aja takon aku lho sing disunat. Aku gak ero soalnya gak tahu sunat aku masalahe. Terus menawa lek sunat nggih apa? Lah ya piye men tak tiliki sapa tak tiliki ya. Nggih gergaji apa gawe pisau apa gawe geraji mesin? Nek bocah kok wene iki ana nganggo geraji mesin apa ora protol kabeh. Namanya juga bertanya. Kalau tidak bertanya sesat di jalan. Ngene lho, iki jenenge desa mawacara, utha mawa tata, lain adang lain belalang, lain lubuk lain ikannya. Nek nang Kediri kono ora ana, nang Lawadan kene Pati putri iki ana tetakan mbah sing ditakke apa mak sithik tik. Oh, dijiwit titik nangis iku tandane wis disunat. Oh. Wah, ngono. Heeh. Ya ngono to, Mat. Lah engko didudohi sing tukang iki lho. Didudohi. Lah iku aku didudohi. Terus aku engko didudohi. Lha iya, bocah Terus aku. teles kabeh lah duduh nek duduh. Aku Menir apa jangan duduh. Wis adus kok mah aku. Lah iya bocah kok didudohi kok. Ya wis ki ya didongane. Didongake piye, Nduk? Sing nimbali dhewe rene iki mau. Bu Titi. Bu Titi. Nggih, matur suwun kagem Bu Titi kalian Pak Joko sampun nimbali kula kalian campur sari gak eruh.
Sekarwangi, Oh, Sekarwangi. Sekarwangi. Ora terkenal yo ngene iki lho kene. Lah dhek tulisane lho kembang-kembang tok ngene lho. Wis ditepangke iki najan pimpinane ya kaya ngono rapatnya bagus ning kudu eling sliramu ngono lah. Oh iya gak apa-apa. Putih kok tapi. Oh iya. Kayak gamping. Gak apa-apa. Oke ya ditungane kagem Bu Titi kalian Pak Joko mugi-mugi dipun paringi sehat selamat wilujeng. Amin. Terus rezekine kathah barokah. Terus panjang umur. Iya, iya. Rukun kabeh. Lah, Rukun amin, amin. sakeluarga. Terus Waalaikumsalam kiye ini. ditungane kagem sing ditetak mau. Dek Almira. Dek Almira, semoga menjadi anak yang soleha. Solekah. Terus berbakti kepada kedua orang Bisa, tua. mesti ngono. Barono tambah pinter. Pinter ya mestine kok. Terus semoga tercapai cita-citanya. Iso dadi ayu kaya to Niken Salindri. Amin. Jan, itu tak ciwel jane aku nek kelas 5 SD ngerti ngono. Hah? Iya, Itu Pak. tak ciwel tak tempat. Ciwel, ciwel, lali janjine. Ya Allah. Ya Oh Allah. iya, Amin, ya Allah, aku ki mau teko rene. Piye? Jam ya Allah. Napa lho, napa lho? Aku teko Kediri kono kan jam 11. Aja dhuwur-dhuwur dong. Wah, aku mau sadus ya. Nyek. Ngono. Nyek sampean. Aku adus nek jeding kono. Oh, lah ya ngono. Nek jedinge omaku. Wedine raum mrowesik. Sayange mek sitok. Jiji apa sayange apa? Jan. Piye lho? Dia ngene iki no. Kondo bantet ono. Jedinge lho. Ngopo? Gak enek ciduke. Lho kowe dikon slulup kok lho ngerti apa ora kowe? Aduh-aduh ke Kediri tangan kene iki ben ngerti banyu kene kaya ngopo. Adus to. Aku yang goleki ciduk. Renek kabeh-kabeh tak pijeti to. Akhire moncrot ning ndasku kabeh. Tibane nggih shower. Wah, lah ya. Mosok ora ngerti lho sliramu nganggo shower sing puteran ngisor. Aku roh aku ngono kuwi peh. Lagi roh aku. Lagi retu iku malah Heeh, tibane nggih shower. Tak kira lagi ciduk ben nek Kediri kan nggih ciduk. Lah, ngono. Wah. Jebyur-jebyur lah nek kene nggih. Lah yo nggo pengalaman to sok-sok nah ngono iku sok-sokne ono wis shower gak bareng. baleni. Heeh, ngono. Sik to iki mau kabeh cerita apa iki mau? Oh iya. Ya piye. Aku teko Kediri ndek mau jam 11 awan. Sekolah sawan ya. Heeh, bareno. Sampai teko ndi nang Blora. Gak salah lho ya. Ya, ya, Gak ya. salah teko Blora. Bener terus pokoke. Dadakno aku nglewati dalan sing ngene-ngene. Oh, loro todanan kuwi. Heeh, dalane ngene-ngene. Kowe ya goyang-goyang ngene. Heeh, ya Allah. Ya Allah, ya Dalan Allah, kok ya Allah. mesti ya wedi Allah, kowe ya kok. Allah, Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sampeyan gak ro to ya. Sampeyan gak ro to ya Allah, sampeyan gak ro to. Napa lho kok. Ya Allah. Piye? Aku lewat to. Dadakno nek ngarepku. Ngarepku pas kuwi. Wih, ana apa? Ya Allah. Ih, enek wet nek tengah dalan sampeyan gak ro. Waduh sobekem. Lah nek tengah dalan ya ora iso nglanjutne perjalanan ya mesti. Ngomongi wedi ngono wite. Lah ya terus mestine balik meneh golek dalan. Aku saking kesusune. Heeh. Selak acarane kan ya Mulai. sudah dimulai. Iya, lah ya terus piye Aku caramu? wis manut GPS kuwi. Nganggo GPS kae. Nggih GPS sing gawe HP Android kuwi. Rutene kuwi. Aku manut iku dadakne dilewatne dalan sing enek wit nek tengah dalan to. Lah ya sobekmu lah terus Aku piye? ya papahku ya mendingan nek nyupiri kan papahku. Dah. Kan iki piye kok enek wit nek tengah dalan ki piye? Tak sauri. Wes tabrakan. Lho, aja ngono to. Akhire wite tak tabrak. Lho, wet wedi kok mbok tabrak lah ya mobilmu lah ya ajur rusak lho bocah. Ujune aku ki ra apa-apa, mobilku ki ya ra apa-apa. Kok Untunge lho ya. kok iso lho ya mestine ya rusak berat kowe ya mesti ora ketang glempang apa piye ya mesti ngono to. Wite kuwi gedhi. Lah ya Jenenge wit bayem. Sakmene. Wit apa? Sakmene iki lho, wit bayem. Ya apa Gusti. Wedi. Dewas tak ngewangi melu mikir iki piye carane ben iso nyingkirno wit wite wit bayem. Wit bayem. Bayem mek semene tok. Tak delok teko sedotan gedhi. Lah bocah. Lho pancen iso kok lah. Ah ya Allah Gusti ngono tiwas tak pikir tenanan ngono nek balik bengkae nek dalan bluro ki angel tenan. Ra sida rene Ya sing penting bengi iki wis selamat wilujeng iso sowan keluarga Pak Sulistiono, keluarga Ketit Tangkilen, konjuk ibu-ibu sing ana kene. Lho, iki luar napa sing dadi ujare Pak Sulistiono dalah ibu. Mergo mbiyen kae nate ujar
nek Iya. duwe anak wedok arep nekake sliramu niken Salindri. Bengi iki wis kalaksanan. Nggih, alhamdulillah Terkabul, terkabul. terlakoni. Terlakoni ya wis Iya. ora apa-apa terlakoni ngono. Wis ngene iki basane. Iya, iya wis ora apa-apa. Karo Iki langsung diaturi nyanyi ya. Enggak, iya to lha arep ngapa meneh kowe iki. Sing alus-alus sik ya. Monggo monggo monggo. Atik dawa ya Mas ya. Ya. Kuwi Mas lagune Mas. Nah, kelas 5 SD. Kira SMA ngono didene Imbang semene. ngono katresnan. Maka Sak pira Mas? Oh iya sak mene. ngertinan iki. Saben dina mangamun hangan hangan marang Kang Mas harap urip bebarengan Hapati galan pon nimas atiku bisa lali. Buka celak ya. Semonggo. Kayi. Saben dina nganggon jroning sepi sampun ngamongan sangat
Tresnanku sekar wangi campur sari sinareng niken salindri ya katresnanku lah apa wis duwe katresnan lho sliramu aku heeh oh yo belum lah ya kudune ya kelas 5 SD kok ya belum kurung wayahe durung wayahe aku jek ilik mentik tenan semene lho cilik mentik nang jek ilik mentik awakmu semene wedine wah